Coba nom ya, Bro. Nah. Iki ta. Yo ben anak apa kocak. Yo kan tak jupuk anak dong. Ana 5 kaya kowe niki dong. Terekep aku dong. Iya yo ben. Iya. Alhamdulillah. Ana 5 arek kaya kowe niki aku. Wah, terekep. Iki helm lak nyelak iki ya. Biar kok anak tong ini tong. Berat telokan arek. Yes. Heres nek cuma 3 dong enteng insyaallah dong. Tapi naik 5 dong, 6 ngono dong. Pusing dong. Si penting ada itu sehat. Yo. Kesehatan itu penting dong. Iya. Megawi tapi yo tetap jaga kesehatan. Yo ngoyo. Ngoyo terlalu ngoyo efeknya jelek nanti ya. Jangan malah kuring.